Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Mi'raj. Meskipun wulan Rajab durung teka, tapi wong kene wis ngulu Rajaban. Alhamdulillah, mungkin saking semangete kula lan panjenengan sami gage Rajaban ngulu. Ya karena Rajab Februari makone nek udanan mike karuan mengsor kene mike. Kune ehone dikurangi. Ya kula lan panjenengan sami ngulu Rajabane. Alhamdulillah. Kenapa? Karena samangsane Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki kebaikan terhadap hambanya. Iku Gusti Allah ndadekaken wong kuwenku semangat luruh ilmu. Ya nalikane Gusti Allah menghendaki kebaikan, yufaqihu fiddin, keligane seneng ngaji, semangat ngaji. Kaya dinakin ki Rajabane durung wis ngulu Rajaban, wis diwaca ayat subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kana-kana mah durung mah. Iya iring kene mah wis ngulu. Alhamdulillah, cerita tentang perjalanannya Kanjeng Nabi kang pada akhirnya tetap nyeritakan keagungannya Allah subhanahu wa ta'ala. Cerita wulan Rajab yang sering diwaca ku ceritane ku. Kapan jakang? Ya bakawaya marhabanan kanana. Summa usriya bi jasadihi bi ruhihi wa jasadihi yaqdhatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Iku ceritane Kanjeng Nabi diangkataken dening Allah subhanahu wa ta'ala saking masjidil haram meng masjidil Aqsa, terus nanjak menglangit pertama, langit kedua, langit ketiga, terus sampai tekan langit kaping pitu ngadep dateng ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala. Inggih punika sebuah perjalanan kang didik, kang ngajaraken ya carane Allah subhanahu wa ta'ala mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diangkataken dalam kondisi terpuruk kesedihan, wafate mamange, wafate istrine Kanjeng Nabi diangkat dening Allah subhanahu wa ta'ala. Untuk apa? Untuk sebuah pelajaran penting di dalam kehidupan. Kenapa? Karena ning perjalanan Isra Mi'raj ning langit pertama ditemukaken karo Nabi Adam alaihi salam. Ya, untuk apa? Untuk dipelajari bahwasannya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banget demen, banget sayang karo umate, pengene manjing swarga kabeh. Kanjeng Nabi kan sempet nangis ning ngadepane Gusti Allah, Gusti, lamun bisa ki umat isun ki swarga kabeh, Gusti.
Tapi begitu Kanjeng Nabi donga mekonon Gusti Allah ngedengaken jage Muhammad tempo dengol wah subhanallah. Kanjeng Nabi pengen umat manjing swarga kabeh waya pentongol karepe dhewek umat mbayang beli wiridan beli pegaweane maksiat bae ana sing sembayange jalan maksiate jalan ya rombongan STMJ kah iya ya salate terus maksiate jalan kah iya akhirnya Kanjeng Nabi njaluk ning Gusti Allah kira-kira umate manjing swarga kabeh tempo didongolaken umate ya Allah iya Gusti lamun kita maksa umat isun manjing swarga berarti isun beli ngormati sampian kenapa karena umat isun melanggar perintahnya Gusti Allah jadi lamun tekanjing nang swarga kayak isun beli ngormati Gusti Allah Gusti Allah yang ngongkon umatnya beli jalan akan tapi lamun dianjingaken ning neraka ya priwen-priwen nggak umatnya isun nangis Kanjeng Nabi iya kan melolong mata munang nang priwen gini akhirnya ditemokaken karo Adam maksudnya lamun kudu ngomong ke Gusti Allah apa Muhammad sirama ditangisi ki umat baka Adam anaknya dewek sing ditangisi makanya Adam bakal nyelinguk nengen gemuyu bakal nyelinguk ngiwe nangis kenapa karena begitu nyelinguk nengen sing manjing swarga deleng wong-wong kan manjing swarga siapa anaknya dewek begitu ngelirik ngiwe nangis siapa wong-wong sing manjing neraka siapa anaknya dewek bayangin wong tua si jine anaknya seneng bahagia berak si jine kejeblos priwen perasaannya wong tua apa Muhammad ning kono mah nembe umat iki bapak Adam anaknya kabeh gini iya sing sembayang bayi anak putune Nabi Adam sing wiridan bayi anak putune Nabi Adam sing mabok bae iya jam pada bae anak putune Nabi Adam bagaimana Adam menyikapi ini kenapa ya karena priwen-priwen tetep kuwenku anak putune isun kuwenku anak putune isun sing manjing neraka ya anak putune isun sing manjing surga ya anak putune isun makanya apa makanya sebuah pelajaran literatur kehidupan ketika apa yang kamu hadapi wahai Muhammad itu pernah dihadapi nabi-nabi sebelum kamu makanya ditemukakan karo Adam siapakah Adam manusia pertama di dalam kehidupan syariat awal ajaran agama Islam jadi Adam agama Islam agamane Islam jadi Nabi Muhammad datang itu bukan dengan agama baru ya sing wis lawas agamane apa ajaran agama Islam kadang-kadang persepsi nih wong Kanjeng Nabi nggawa agama anyar memang ana agama sejene ya langka sing ngawit zamane Nabiullah Adam alaihi salam sampai tekan akhir agamanya apa Islam Adam Islam Idris Islam Nuh Islam Hud Islam Ibrahim Islam Yakub Islam ya kan kabeh Islam kabeh sampai tekan Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi kan kegedean kan ehone dikurangi cek bahasa nanjak cek ya jadi cekaken kin ehone sing mau ngejak son bener ya jadi dalam kehidupan itu adalah sebuah pelajaran ketemu karo Nabiullah Adam mempelajari priwen kehidupannya Nabi Adam ya sing dideleng si deleng bukan umat bahkan Nabi Adam apa masih anak putune dewek Nabi Adam dua anak ya sing bener ya anak putune sing ora bener ya anak putune sampai tekan zaman Nabiullah Idris alaihi salam ketemu jakang karo Nabi Idris ketemu koning langit kaping pitu langit keloro Kanjeng Nabi ketemu karo Nabi Isa alaihi salam karo Nabi Yahya sebuah pelajaran dari Kanjeng Nabi dalam perjalanan Isra Mi'raj awal-awal apa napak tilas mempelajari tentang hidup dan
kehidupan, terutama sejarah kehidupan, karena selama ini yang dituntut oleh orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani adalah sejarah kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Loh kenapa aja Kang? Karena wong-wong Yahudi dan Nasrani begitu ndongol anak Nabi akhir zaman ning kota Mekah, mereka merasa aneh. Kenapa? Karena Nabi itu harusnya cerdas, ning tempatnya wong-wong pinter, turunane jelas. Iki ujug-ujug anak Nabi lahir ning tempat kalangan kumuh, wonge goblok-goblok, karpe dewek kin Nabi ndi. Ya kan ning Arab kan wonge goblok-goblok. Zaman jahiliyah, bakal jahiliyah kan goblok. Ku geger bae, ribut bae, tukaran bae ning Mekah ki wis goblok ngancil. Iya wong Mekah ki apa kanda Mekah gitu ki, kanda Mekah ki wis goblok ngancil bae, geger bae, ribut bae, tukaran bae kan urusan cempe, urusan ayam yang ngoncok tanggane ning Arab ki. Wah iya yang Arab ki wonge goblok-goblok, akhirnya pengennya tukaran pak, urusan pemilihan kepala suku singkine beli dadi dalan dirajeki ning Mekah gitu. Wah ini Mekah gini wong kayaknya mau beli iya beli kaca kepira konon iya ini Mekah kun, karena wongnya bodoh. Akhirnya Yahudi dan Israel mempertanyakan kini Nabi singti. Kenapa? Karena Nabi itu harus turunan Nabi, karena yang namanya rumus kenabian itu dzurriyyatan ba'duhum min ba'd, anak turunane Nabi. Akhirnya dipelajari, diajarkan ning Gusti Allah tentang sejarah. Pada waktu Yahudi Nasrani ditakon kun, Nabi Muhammad hampir tidak bisa jawab. Mungari Nabi enak parak karo Jibril, langsung Jibril mudun todokna Muhammad bahwa ning kono ku masih turunane Nabi siapa? Ibrahim alaihi salam. Tunjukkan kepada orang Yahudi, itu ada buktinya. Apa buktinya? Mudun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Todokakan Muhammad ayatum bayyinat, tanda yang jelas. Apa tandane? Makom Ibrahim. Begitu Yahudi Nasrani ndelang makom Ibrahim, nembe sadar ternyata Nabi Ibrahim pernah bertempat tinggal di Mekah, dudu ning Palestina. Wafate ning Palestina, tapi uripe bengene pernah ning Mekah, bahkan duwe anak kang arane Ismail alaihi salam. Ismail ya Nabi, Ibrahim anaknya Nabi kabeh. Ibrahim kana kaya Ibrahim kene. Ya Ibrahim kan anak pertama Ismail Nabi, anak keloro Ishak Nabi maning, Ishake duwe anak Yakube Nabi maning, Yakub duwe anak Yusufe ya Nabi maning. Jadi Nabi sing terkenal Nabi Yakub. Siapa Nabi Yakub ini? Orang modern menyebut beliau itu dengan nama Israel. Jadi bakal Israel ku siapa? Yakub nisbatnya ku. Makanya anaknya Nabi Yakub kang rolas mengsor iku benjang sing diarani Bani Israel. Jadi bakal Bani Israel ku siapa? Anak putune Nabi Yakub. Ini bakal waca Quran ku sing jelas. Ini orang Israel sudah dudu Israel kien. Israel kien mau bocah karepe dhewek ki. Yang dimaksud dengan kalimat ya Bani Israel itu adalah anak cucunya Nabi Yakub. Dudu Israel negara. Israel negara nemen dongol kan. Ya isine dudu anak putune Yakub bocah karepe dhewek. Ya iya, jadi ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Bani Israel eling-elingan fadilai Allah Subhanahu wa taala kang Gusti kersakakan yang awakira. Siapa? Anak putune Nabi Yakub. Faddaltukum 'alal alamin, aku angkat kamu itu di atas rata-rata manusia kehidupan. Siapa? Anak putune Nabi. Oh, makanya ningkana anak turunannya Nabi Ismail, Nabi Ishak, Yakub dua anak siapa? Ya Yusuf, rolas si anaknya ki rolas rombongannya Aher, Nazir, Levi, Benyamin, Yusuf, Yahuda.
Kau sing Yahuda duwe anak turunan gawe kaum arane kaum Yahudi. Sing anak wadon Levi konene duwe anak Kohan duwe anak arane Amr duwe anak arane Imron duwe anak Musa alaihi salam. Jadi rata nabi keturunan sing kono, makanya begitu dongol turunan sing Nabi Ismail ora dianggap. Kenapa? Karena prangsane dudu turunan Nabi, tapi begitu dideleng makom Ibrahim alaihi salam, Yahudi Nasrani ndelongop, ternyata bener turunan Nabi kinki. Ngapa maning begitu dibuka silsilah sampai tekan Adnan kan, Muhammad bin Abdullah bin Syaibah bin Hasim bin Manab bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihar bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Adnan. Baka Adnan jelas ning kota Makkah diungkap wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyya wa adnanu lan adnan bila raibin tidak diragukan lagi inda dzawil ulumin nasabiyya bagi orang-orang ahli nasab ning tanah Arab. Siapakah Adnan? Adalah turunan Nabiullah Ismail alaihi salam. Nembe Yahudi Nasrani bener kinki. Kenapa? Karena dua makom Ibrahim. Apa sih jekang makom Ibrahim? Makom Ibrahim ku bengene watu nggo pancatane Nabi Ibrahim lagi bangun Ka'bah. Kan mancat maning watu kun sampai tekan jelegong tapakan sikile. Makane diarani makom Ibrahim. Sampai sekina ana beli. Masih ana beli. Masih ditekani wong beli sealam dunia tekamono kabeh ya dijaga beli dijaga. Maksudnya delengan wah Islam itu sangat peduli dengan artefak peninggalan sejarah. Makom Ibrahim Masyana, tempatnya Nabi Ismail diarani Hijir Ismail, tempatnya Nabiullah Adam alaihissalam pertama ketemu karo Ibu Hawa ning salah sawijine gunung kang arane Jabal Rahmah masih ditekani ning anak putu jejak sejarah. Iki bareng ning kene ana wong bangun kuburane buyut dikapir-kapiraken. Islam dikin. Iya, yang ning kana, ning Mekah iki dijaga artefak sejarah. Makom Ibrahim masih, ya kan, tempatnya emboke Nabi Ismail hulati banyu Melayu antara dua bukit Sofa Marwa masih sampai sekian. Tempatnya Nabi Muhammad, makomnya Nabi Muhammad masih ada sampai hari ini, dijaga, dirawat. Ning kanane mah, ning kene dikapir-kapiraken. Dia sampai akhirnya generasi yang sekarang ini kepaten obor sejarah. Diarani sukra kuawite priwen embo. Iya kan awite embo. Kenapa diarani sukra? Ulundi sukra karo dermayu. Wah ulu dermayu jare sam dermayu abad 17-16. Lo sukra masih durunge kuwen zaman dijekan sukra. Maka sukra itu terjadi berawal dari sejarah kalimat setan. Saja wah. Golongannya siapa? Golongannya santrine seorang syekh kang jumeneng ning wilayah Gunung Cerme arane Syekh Hasan Ali. Duwe murid telu, siji arane Buyut Mangun, loro wong Sulawesi arane Daeng Andi. Oh, katalune tiket yen mah lagi cerita rajaban masalah mah. Ya iya, jurus langsung meng wilayah Sukra. Kan Daeng Andi wong Sulawesi pengen nutugakan ke guru ning Hasan Ali. Hasan Ali dawo nalikane ning kono beli ketemu karo isun ning tanah Jawa, anak murid isun kang arane Mangun Tapa. Wis ke guru yang kono, bokat beli ketemu karo kita. Mau cerita Ali Hasan gimana dijekan jalure. Maka Ali Hasan itu adalah seorang syekh yang menciptakan ilmu terkenal ning tanah Jawa kang arane ilmu ajian jaran guyang. Ayo sakane kita takon gemblung ki sing endi jalure. Lah ya iya, ya kan Baridin kan sing gemblung. Gemblung ya kanak putune siapa?
Lah ya iya karena silsilah kitab kuon konene mudun ning santrine kang arane buyut mangun tapa dikhianati ning sapa ning adi seperguruane kitab pun dicolong. Kenapa? Karena sing seperguruane ki lagi demen bocah wadon sing arane Nini Pelet. Ngonene ceritane mono jalure akhirnya dicandak ning buyut mangun tapa daripada kitab kien tumiba ning wong sing ora bener ning Nini Pelet masih anggur kitab kien tak buang akhirnya dicemplungaken ning kali blok kitab mau tintane luntur beli ning kali ki banyu semana beninge karena lunture tinta ana sing ireng banyu sing ireng diciduk dianjingaken cupu makane benjang kali kun diarani kali Cipu Nagara. Saja langka wis iya jaran guyang wis dudu baridin wakan iya kun jaran guyange yen lagi turu gage tangi ya yen wis tangi gage dodoka ya wis dodok gage ngadega mrengengengak kaya jaran ya kan kono ora ya ya kon jaran guyang ndi kun ngapal wa kita bakal jaran guyang Syekh Hasan Ali duwe santri mangun tapa akhirnya daeng andi sing Sulawesi mangkat ngulati tanah Jawa iku begitu mangkat ngulati tanah Jawa begitu tekang tengah-tengah laut kapalnya pecah kok hajar badai ombak diombang ambing gastruk nyangkol beli ning wilayah PLT ya iya seakan kesangrokan ya orang-orang besar akan menjadi tempat besar nyanggrok ning kono blarat pecah kabeh praune wonge pating blarat ana yang sing nyangsang ana sing gempuling begitu eling pada sadar waduh alhamdulillah selamat sekitar ki ya alhamdulillah wong Islam wak daeng ndiku wong Islam akhirnya beberes ya wis ayo diberesi iki lagi enak-enake beberes ya ki gedeng bangun tapa kan mono kan masih kebagian wilayah apa Mangun Jaya beli monoku karena wilayah kekuasaannya mangun tapa ketemu ana wong lagi dangdan perahu mungkin lagi pada apa lagi beresi perahu nek kita pecah asale sing di kula sing Sulawesi anapa sing Sulawesi ado-ado mudun meng tanah Jawa isun gulati rama guru Syekh Ali Hasan Ali mangun tapa kaget Hasan Ali Cerme iya Hasan Ali Cerme lah ya wis kaberan ya lapa kita gak pada santri ini Hasan Ali begitu domong mekonon dayang andi dawu oh berarti sampean sing aran mangun tapa iya isun mangun tapa akhirnya mangun tapa nggawa rakyate perbantuan ya kanggo beresi perahu akhirnya ditegur wiwitan gede karena neng kono wana wiwitan gede ternyata sing ditegur ke wiwitan rengas sote jare wong kene jare wong Sulawesi mah gadel makanya terjadi nih desa gadel ku sing kono awit aku oh iya kaya wis kok dititenan apa dikit kan iya kan Islam Mi'raj kan sing Nabi kanda sejarah ya kita deh kanda sejarah akhirnya begitu dibanggani ternyata sing ning kono iki beli terima penghuni konone wah akeh sih rombongane lembu dongkol lembu wis akeh ngono wah akhirnya geger beli ribut karo daeng andi karo mangun tapa perang lembu dongkol daeng andi wah kene ngetokaken juruse iya kan ajian rengkah gunung wah kene nek wong sakti mandraguna iya kan akhirnya daeng andi cabut senjata Sulawesi ini apa arane Badik Garesong wah akhirnya begitu ketemu karo Badik Garesong siluman mau dikajar daeng andi hajar bak kluntung tumiba ing Siti Buntala sembaring jerit tobat Nusa
sabta kulina jalma. Sabta turun pitu kulina lawase jalma manusia. Turun pitu kita beli bakal ganggu anak turunan yang manusia. Ulah menanggapi sandiwara memekonon wah yakin wah. Ya yakin mah pengajian masa sandiwaraan lah. Ya akhirnya siluman kang ana ning kono tunduk taluk ning ngarsane Daeng Andi karo buyut mangun tapa karena taluke bukti sebagai ketaklukan saya terhadap kalian berdua, maka saya berikan password. Oh, lamun zaman sekian gak password kata sandi untuk untuk para siluman kang ana ning wilayah kene. Makane isun arepan ngupai kalimat ning sampeyan wong loro kanggo anak putune sapa kang waca kalimat kieu maka beli bakal teganggu karena kun pagusten kita. Makane nalikane golongan siluman ngulungi kalimah mau ning wong loro, makane tempat kun diarani kalimah setan. Daeng Andi mangun tapa bakal mancing mene serok munia kono nana jampine mangapak-apak mangatik-ipik mangkedangkrang mangkedengkreng wong kene beli weruh paingan sering kesambet kan. Iya akhirnya prakat urusan karo jin setan merkayangan, tapi yang terjadi apa? Yang terjadi penebangan kayu rengas nih. Yang kayu rengas ditegur getahe muncrat sabadan-badan gatel kabeh. Wah reg-reg bae akhirnya para santri njaluk Deng buyut bangun kin kipriwen kita beli bisa menggawe beli bisa mola kenang apa delengen awake kita gasang kabeh gatel kabeh kenang getah wit rengas. Akhirnya bijaksana jare buyut bangun Daeng Andi wayahe ning kono apa tambanana para santri kira-kira gage waras. Akhirnya Daeng Andi cabut badik garengsong ditancebakan ning tanah jak mubeng badik mau kedadian sumur kang banyune adem kanggo pengobat wong-wong para santrine kang kenang getah rengas. Makane benjang ning kono bakal diarani desa Sumuradem. Priben ora. Ya iya akhirnya sebagian persiapan arep balik mengsula Sulawesi karena wis ketemu beli karo buyut mangin, tapi separo iki beli gelem balik malah jumeneng ning wilayah bagiane Kimangun tapa gawe tempat ning kana maka benjang ning wilayah Sukatani ana desa kang arane Bugis. Akhirnya arep mangkat kin mah bari mangkat ki selamat kita ki. Jadi ya wis sedurunge mangkat kita nganakaken syukuran. Ngendi je syukuran yang kana bae? Kapan engkok waya bengi Jumat. Akhirnya nyembelih kebun nyembelih sapi syukuran rame fi yaumil Jum'ah. Jum'ah kun ku dalam bahasa Arab. Bahasa Jawa pada waktu kun bahkan Jumaku apa? Sukra. Tujuh baka Jumaku sukra, baka Ahad radit, baka Senin soma. Iya ora? Iya, Selasa Anggara, Rebo Buddha, Kemis Respati, Juma sukra. Karena tempat syukurannya ning dina Juma, dina sukra, maka benjang tempat syukuran mau bakal dadi desa arane usaja waduh kaki. Iya tapi jekang ning kene ana buyut kin bet. Nah, bakal pengen weruh buyut ngundang maning wah. Yakin mah lagi cerita rajaban kan. Iya maksudnya apa ya kan intermezzo dari Kanjeng Nabi mencari jejak para nabi. Nabi Muhammad kan orang yang paling tahu sejarah awit zaman Nabi Adam sampai tekan akhir zaman mah Kanjeng Nabi wis weruh. Kita mah boro-boro ning arep wingi bek lalen. Ya kita mah
ngaku mah dadi anak kang soleh lebandi ini tandane belaka apa aja kang tandane anak kang soleh inggih punika anak kang gelem ndongakaken wong tua benar hadisnya makonon iya waladun solihun yad'u lahu waladun utawi anak solihun kang soleh iku yad'u lahu anak sing gelem ndongakaken wong tuane bareng kitane ya kita dedonga bae bakal wong dedonga bae karo wong tua pasti kelingan bapak arane sapa ya wero aja kang karsan bapak tua kastiman buyut empu ayo ya beli bakal wong sering ndongakaken keturunane ndongakaken wong tuane pasti weruh bapane bapak tuane buyute cangga wareng udeg-udeg gantung siwur sepetarangan bodole ki apal bareng wong sekin tekang buyut wis pol benar buyute siapa empu kamu manusia orang lagu iku jare wong kanak-kanak ditekani dijiarahi buyute dhewek liwat ya iyo ziarah wali sanga mapal kabeh wis weruh aja kang wis ilok ziarah Syekh Syarif mangkono Ki Kuwuning kono sing nanjak meng dhuwur majeka Sunan Muria sing kanas dhuwur pisane mah Syekh Subakir juga wali sanga ketemu kabeh kuburane bapak tua dhewek ilang anane kene sing konon bakal dina raya maka si kaya wong iyayahan ziarah sawise salaman karo sing murid ku je nekani wong mati akhirnya mangkat mengkuburan geruduk tekang kana madelangap delunga enggak tiap aja kuburannya bapak aja mendilah kuburannya bapak dewek beli ketemu itu bagaimana bisa menjadi manusia hebat loh kenapa manusia yang hebat itu adalah manusia yang tahu dengan silsilah kehidupan maka sampean orang urus silsilah bisa aja ngarep-ngarep dadi wong hebat mangsa bisa hak selaka ceritanya bakal wong orang buru kaki buyutnya terus hebat bisa aja nyalon jadi presiden mangsa ada dia bakal beli urus silsilah nyalon gubernur mangsa kepanjinga nyalon bupati mangsa dia nyalon aku serok baka orang urus silsilah yakin mangsa ada dia kuwukin bisa dadi kan meruning silsilah bapak arane kun bapak tua kun buyut arane kun buyut kun ku duwe anak kun duwe putu kun oh berarti kita karo wong tugas kanaka tunggal putu parki beli sidak dulurnya kita kira panyalon arep sapa bakat duduk sedulur lagi arep nyalon mah konon wah ya beli ya akhir ya kenapa karena pendukung yang paling hebat itu bukan tangga bukan batur bukan siapa pendukung yang paling kuat adalah sedulur. Ada wong kanak-kanak bakal geradak geruduge bae kan kok. Oke siap. Kampleng saya ketemu gak ngali bocah kun. Ya tapi bakal sedulur, wis ora urusan duit bahkan wanita tombok ora. Iya menjadi garda terdepan kurang kopi kian begitu tadi ora diangkat tadi apa-apa. Yo kita mah sedulure wis seneng delengkuan tadi kubu bega alhamdulillah sedulur sing hebat sing beli hebat mungkas si bating je tempo dadi aja dadi ansip RT beli anu mama metu ngarep je kita kumbu hari RT tekan BLT beli kebagian je ya kan nemenan gini je ya iya ya konko sing pendukung karepe dhewe kono ya kenapa ya karena sejarahnya mah konon sing ngawit bengen enggak. Pertama kali Nabi arep diangkat jadi Rasul sing ngurus siapa? Yahudi karo Nasrani sing nodokaken ku Nabi akhir zaman siapa? Yahudi karo Nasrani kan para pendeta-pendeta menyatakan ini Nabi menyatakan ini Nabi itu di pendukung awal lagi nyalon lah gampangnya mah siapa? Yahudi Nasrani tapi begitu Nabi Muhammad diangkat jadi Nabi siapa musuh beratnya? Yahudi Nasrani maning itu pelajaran hidupku ya kan siapa musuh terberat kuwu adalah pendukungnya bengen sing beli diangkat dari apa-apa iya yari musuh katon musuh sing paling angel kan ardi kampleng dukung bocah kini bengene mong dukung melintang bayana sing konon iya ya makanya sejarah itu adalah sebuah pelajaran zamannya Nabi gemokonon pendukung awal Yahudi Nasrani tapi begitu diangkat siapa sing likang Yahudi Nasrani maning
Serak bae kuwo ga siapa sing ngangal jati rewo pendukung bengen lah iya hari sing kalah-kalah wis lah ora apa-apaan sing dukung beli kita sing ngalang melintang ini itu geradak geruduk ngatur mubeng desa ini itu tempo dadi pak plek be lah ya iya ya kenapa ya karena memang manusia kan jarang sing bener-bener ikhlas lillahi ta'ala kita ngangkat kuwu untuk apa untuk kemajuan desanya kita lamun kieu sing dadi insyaallah desa kita maju ya kira orang ngarepaken dadi apa-apa itu asli pejuang tapi begitu dadi ngarepaken dadi lurah ngarepaken dadi jertulis itulah yang namanya pecundang dalam kehidupan arep dadi pejuang apa pecundang. Nah, kalau orang yang berjuang wis aja takon sing penting kewekian di seluruh programnya kita dukung. Loh kenapa? Karena tidak ada satu kubu pun yang mempunyai program untuk menyengsarakan masyarakat. Semua kubu itu punya program bagaimana mensejahterakan masyarakat. Priwen carane kira-kira masyarakat adem, tentrem, ayem, akeh rezekine. Itu yang selalu ada dalam pikiran kubu. Ya iya, ya permasalahannya kan sarana dan prasarana. Masalahnya mah, aku pengen dalan dibangun kabeh. Duitnya kan tok gara-gara Covid. Bener yang kau bangun dibagiakan, beli dibagiakan, kau bangun masalah kau nenek. Ya nana wong dadi kuwu wong dadi pamong ku serba salah. Wah, iya dijalankan sesuai ya angel. Bayarannya kita nih sing di situ arep bakal wis dadi kuwu dadi pamong kayak wong ngemut kelamprakan. Lamprakan, klengkam. Udah, ya sing gede bunter ka bermain bengen kok kemut. Iya begitulah wong dadi pamong. Ari dileg ya ketelak. Iya, ari dilepeaken ya ana manis-manisi masalahnya mah. Iya, ya harapan huslah yang marian baik, yang ana manis-manisin ning kono. Hari tekelak kabeh, ketelak yang kono. Ya akhirnya kami dangdung keder mari beli, jalan beli. Kadang-kadang ngantor beli yang anu beli yang bahkan ada wong laporan diterima anu nema. Istiwara lamprakan ikut sih. Akhirnya bakal lagi kanda lamprakan gini. Ya iya, jadi Isra Mi'raj adalah pelajaran. Belajaran apa? Sadurungin nerima sholat 5 waktu, pelajaran tentang sejarah kehidupan. Ketika Nabi Allah Muhammad SAW ketemu karo Nabi Adam, kanda tentang kasusnya Nabi Adam. Kasus apa Ramadhani? Makanya cerita mungkinen. Kok ketemu karo Nabi Idris? Ya kan Nabi Idris kan Nabi sing ngulu mancing suarkane. Kita ngelatih sejarah Nabi Idris orang ketemu nih aja Kang Yamung setitik sih sejarahnya ngedela gara-gara mati di gawang malaikat terus beli gelem balik ya kah? Iya orang Nabi Idris wah akhirnya ngulu neng karena bahkan Nabi Nuh Nabi paling doso wah begitu umat pada beli gelem pada beli nurut kok ya wis gak Gusti mungkin mah kukut bae sing ora nuruti paten anak kabeh ya ben Nabi Nuh kan konon ya aku dihajar banjir bandang ya kan sing selamat siapa wong 80 kepoko sing melung kapal anak putune dewek dileb beli nurut. Nah, akhirnya yang hidup ini kan oleh milih Nabi Nuh. Dzurriyyatan man hamalnahu ma'an Nuh. Jadi kita semene ki bengene ki wis oleh milih. Kirang kepikiran ku yang beli dipilih ke semene ruwedek. Kini ki semene ruwedek wis oleh milih bengene ki wong 80. Sing kegawan ning kapale Nabi Nuh ning kene angger masih ruwet bae kok. Ana sing sengit bae karo tangga, ana sing sengit bae karo sedulur ya. Padahal sing kanan oleh milih iku. Hari bokot kita masih ngoli milih, sing atine lempeng-lempeng kah, sing akeh muji syukur karo Gusti Allah. Anda tangga tetukuan ngucapi alhamdulillah. Aja kun mana tangga tuku malah prengat-prengut. Iya, beli karena tangga tuku TV ngucap alhamdulillah. Tangga wis kuat tuku TV berarti mari ando nonton menika. Iya kan? Ya iya berarti bedang wutu jabur wutu udah memangan bae bucek kunari nonton. Akhirnya adem beli pikirannya. Adem karena bersyukur. Mun tanggane tuku TV mencu takon mangsa kontana kunku. Kredit balen enggak. Serok sira sing weruh tanggane ora sira mencangkunku kontan tak kredit.
Ya kayak gini maning kayak culun, kayak nurut takonku. Siraku je tuku TV ku je anyaran beli je. Kredit beli-beli je kontan. Anyar duduk je second oleh tuku tukang servis kah. Balik maning laporan kontan je sira. Mung second second ora kono. Gamang sakuata tuku anyar mah utang be ora nyaur-nyaur kunku. Ya anak, ya semene ki wis oli milih sing kanane. Semono rewele ku tipi-tipine dhewek ku si kudu weruh kontan tak kredit. Anyar tak second. Beli kelempeng ka alhamdulillah. Lu bakal cangkem yang ngucap alhamdulillah atine seneng ku yang adem. Malah seneng anda tangga seneng ku. Barang dika mau uripe SMS. Maksudnya SMS ya Kang, senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. Itu penyakit. Barang kita mah senang bahkan ndeleng wong susah. Bahkan ana ndeleng wong seneng sengit. Ana berek klambi. Beli Kang ngucap alhamdulillah tangga wis kuat tuku TV, berarti mari nonton TV mene. Anak tangga tuku motor alhamdulillah tanggane kita wis kuat tuku motor berarti mari nyelang motor kita adem wetengku weteng pating brungkul bae kan nang makono nuripe. Anak tangga tuku TV ndarani kredit, anak tangga tuku motor sesumbar tongton motor anyar ka paling jok ndeler patang bulan galaka maning serap anak ning kene si makononku. Endah bari krungu tuman manusia kayak gini motor-motornya siapa harapan kredit harapan kontan urusane kita makari ngucap alhamdulillah wis duwe motor mah iya ninganan kerjane kuwado bahkan aku bentuk-bentuk nyelang motornya kita kin menang wis duwe motor dewek nang ya sing bener nang insyaallah mulia adem pikiran monoku ya apa maning tanggane tuku mobil alhamdulillah lila borong kun mana tangga tuku klambi mencap ana tangga tuku TV geger iya lah ya iya akhirnya tangga arep tuku tiki sanek ning gurine tuku motor Nmax tangga kidule tuku mobil Grand Max sirane putek tuku Paramek los ya iya ya kenapa karena selama ini selalu iri. Ya, anak tangga tuku TV geger, tangga tuku mobil geger. Apa maning tanggane tuku mobil meter sesukrawetan. Awas nyupang bocakan kan. Hari orang nyupang memang sakuata tuku mobilku. Takian menusa sing karpe dewek dalam kehidupan. Apa yang menusa kayak kenen geli setruk wa uripku. Ya kenapa? Ya karena ya subhanallah dewek wis semene urip lagi kaken pikiran ora. Panen durung wayah nembe tandur duit pragat berase langka listrik muni tatit ledenge durung bayar bocah wayahe mangkat sekolah duit langka putek beli urip kaya kononku putek beli wis semono karuan dewek putek ruwet nyeng kaya kono ana wong tetukuan melu pikiran maning kongkon jebel gelis setruk sirake. Makanya Isa melatih gula lan panjenengan sami supaya hidup tuh jangan kepo banget lah. Mau urip je kosi wani kepo kah? Apa jangan kepo ku pengen weruh bae. Mending la ilaha illallah. Kadang-kadang ngomong bahasa keren ngerti mau beli. Cinta kita LDR-an saja. Apa je LDR? Ndarane LDR ku pemutih dodo. Ya iya LDR itu kan cinta jarak jauh, long distance relation. Dah ngerti beli pada lo kok nyingkat kayak wong iya ha. Nah iya sukra sama sukra bae wis enak kaya ora ya. Ya iya ngomong bledak bae salah ora apa-apa bakal ora sekolah SD mang malah digeguyu bisa jadi terkenal. Iya kan? Iya asal wani ngomong bagian ngomongnya paduan bega asal wani ngomong almarhum terkenal aja wah berontok wah terbaik usurangan ya iya alhamdulillah moga-moga Jembar pekuburannya beliau tuh
Ya kula terinspirasi bahasa Jawa sambung karo Indonesia gara-gara wah berontokin. Ya memang bahasa unik sih wah. Unik, tolonglah pemuda, joget, boleh joget, tapi jangan nindihi salon kan kono. Ya kan antik bahasa. Ya karena memang bakal wong Jawa wong anu mah alhamdulillah ana cakruk lagi nyakruk wae dikomentarin kono. Itu cakruknya tuh gajik di situ saja. Kalinya ini dari sini melempeng, di situnya tuh mengkol. Iya orang ya. Ya kan unik bahasa ki. Ya iya, jadi karena cakruknya bulak-balik jadi itu endutnya tuh meledreh di situ tuh, meledreh. Ya iya, ya apa aja Kang? Ya itu adalah sebuah keunikan. Makanya kulalan panjenengan sami harus bisa mengapresiasi di dalam kehidupan. Makanya hati-hati, bakal wong bodoh beli bisa indah-indah pinter, tapi bakal wong pinter bisa indah-indah bodoh. Wong sugih bisa indah-indah melarat, tapi wong melarat beli bisa indah-indah sugih. Ketangguhan mangsa wurungan. Nah ya iya, wong pinter kenapa bisa indah-indah bodoh? Karena wong pinter ilok dadi wong bodoh. Kenapa wong bodoh ora bisa indah-indah dadi wong pinter? Karena wong bodoh beli ilok pinter. Makanya ngomong kiai wis delengen. Bakang waca Qur'ane alam taro kaifa pangala wis aja dianggap wah. Ketangguhan mangsa wurunga. Ngaku wong pinter wong alim sok diwaca alam taro kaifa pangala wis beli tadi. Baka kaifa pangala alam ya jengal kok nenek isro. Karena zaman sekin ki akeh wong bodoh sok alim dau bisa ngwaca Quran karo terjemahan depak enggak lu kafir kabeh kini. Ana wong tahlilan bid'ah, marhabanan bid'ah, unjungan haram, kian haram. Nembe belajar Islam padahal. Dia tidak paham kenapa ning tanah Jawa anak tahlilan itu cara mendidik. Karena wong tua kita pengen KB anak putune kenal karo Al-Quran sekalipun tidak bisa baca Al-Quran. Makanya dianakaken tahlilan. Setiap wong ninggal dunia, setiap kumpulan apa baik sing diwaca tahlilan. Akhirnya anak putu kenal KB karo Quran. Sok sebodoh-bodohe wong sukrawetan ning bab Quran kulhu mapal sok sing paling goblok itu. Bener beli sing endi ilok ngaji beli mengpondok beli gara-gara taklil kan. Nah, itu hebatnya wong tua nguruki anak putu tapi anak putu beli ngerasa diwuruki. Mas aja Kang beli ngerasa diwuruki ya sampeyan mangkat tahlilku niat luru ilmu teluru berkat nggak wis ngelakan niat luru ilmu ini bakat tahlilan gula kaberan aja orang betek joko bengi karena tahlilanku sing dikejar berkat tapi hasil ilmu ngomong bengen hebatnya wah iya akhirnya oleh ilmu alhamdulillah sok iya kan segoblok-goblokannya wong kene karena sering tahlilan anak tangga ninggal tahlil iya kan iya kumpul ning masjid tahlil mapak sri tahlil sedekah bumi tahlil suroko maning wong ninggal maning tahlil ping 40 kulhune apal alhamdulillah. Karena alhamdulillah se-Indonesia orang yang paling bodoh pun bisa ngwaca kulhu hafal kulhu. Makanya bakal wong wis apal kulhune insyaallah neraka ki genine ki mundur arep ngobong beli sidak ngobonge. Kenapa? Karena dia hafal ayat Quran. Begitu sampeyan belum dianjingaken nang neraka geni teka arep nyamber ki dudu sampeyan sing ngomong kulhu sing jero stop geni. Apa? Jangan bakar orang ini. Kenapa? Saya ada di dalamnya. Kamu tahu saya? Geni mundur. Oh, kamu ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wani ngobar ayatnya Gusti Allah. Ya beli wani, tapi bocakin ki adu jago be kitane ana ning jerone. Bagian adu jago be apal kulhu bocakun. Akhirnya geni kan mundur gini.
beli sida ngobong widi enak jekin ki modalan kulhu bayar yang tekan kanak sakane laris ya kiaikin manang gampang sih jora salah nakul kulhu alhamdulillah mung permasalahane dika apal kulhu kita kan ana beli loh kenapa wong bagena sepira apale dalam kondisi kejiwaan goncang pikiran goncang sepira pintere ndregdeg bahkan ndregdeg bisa apal beli lah mantu balik sing pesantren kawinan karo anake kiai ya ini pengen ngetes encang tuh ngimami seorang menantu dites ning mertuane kiai pisan mertuane ndregdeg beli lo gemeter lembut wa ngimami Allahu akbar mertuane gurine Fatihah lancar waladolin amin waca apa ya kuliah konene mulek rangke sabihis kedawan ya sing cendak bae ora iya indaa taina begitu waladolin bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna a'tainakal kautsar gemeter nganan iya bener gage pragat ki balik mani fasalli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika mulak maning inna man iya makmum beli rombongan Raskiman Sarkawi Imam Kipriwen beli pragat akhirnya begitu waca bis inna atainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna makmume kompak inna lillahi wa inna daya iya sekalipun wong apal kulhu beli bisa diobong ning neraka masalahnya apalan kun tekang kana beli engkau waya disidang rontok kabeh apal-apalan hilang kabeh lu kenapa ya jamaning kun ngadep ning kana sampeyan kenang masalah digawa ning polsek bengi ki wis diwarai ning lurah ke dika ke bakal ditakoni mekenen dika jawab mekenen bakang kanane ngomong mekenen sampiyane mekenen bengi ki wis ditatar kini apal dites bisa begitu esok ngadep ning polsek begitu kredodok bapak ini siapa nenek hilang kabeh apal-apalan wis kari ngedek-edek kebekin kin nembeng ngadep karo polisi apa maning kita ngadep karo malaikate Gusti ning ngadepane geni wis bulat-bulat bayangin makane ayo kulhune dihajar terus kul wallahu ahad Allahu samad lumayan wa kanggo tameng tekang kanak sok diwaca padus 1000 besa wong iki lah ya iya kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan kok ana jumlah aja kan ya ana bakal wong belajar ora belajar sing ora duwe jumlah bakal wong bengen wiridan nganggone tasbih kin diwaca ping semene kin diwaca sing mene kin diwaca semene Butuh zaman segini ngomong, sudah mau wiridan karo Gusti Allah jadi hitung-hitung, medit temen aja karo Gusti Allah. Duduk urusan medit, memang ada jangka yang akan kita tempuh. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa ketika ya dibaca bisa ada konektivitas dihitung jumlahnya ba pira, sin pira, mim pira, alif pira, lam pira jumlah. Oh bismillahirrahmanirrahim bisa ada konektivitas ketika dibaca 786 kali. Bakal beli ngerti ilmu nih meneng aja kakek ngomong. Ini Indonesia bung. Ngapa maring sukrawetan ora ya. Genae wong sakti mandraguna bakal ning kene anak putune daeng andi Islam blegedeg bengene mayembu sekine mah. Wah ya pengen mah Islam hebat ng wilayah Sukra wetan wong sakti mandraguna makanya jangan katakan tidak ada mustahil berarti ilmu durung tekang kono bahkan yang kayaknya melaka sih mustahil wong ana ulah jadi candak terus jadi keris itu mah nggak masuk akal irane sing beli mancing itu nggak ada tak durung kewaca
Maksudnya aja Kang, waktu Nabi Musa ngelawan tukang sihir Fir'aun, tukang sihir balangaken kampar, Nabi Musa balangaken tongkat, tongkat dibalangaken dadi ula, ula dicandak dadi tongkat. Ana beli aja ngomong laka, berarti durung tekang kono ilmune kok. Apa bahkan kene make laler mabul candak dadi watu. Ya biasa dukun-dukun tukang sulap ngomong konon kok. Lha kena ya makanya bab perdukunan kan zaman Nabi lahir kan hilang. Iya kan, wa busyiratul jinnu bi idlali zamani wantuhikatil kahana wa rahibatir ruhbaniyah. Jin kabar gembira. Kenapa? Karena pintu langit ditutup. Makanya rahibatir ruhbaniyah, hancurnya ilmu perdukunan ketika lahirnya Kanjeng Nabi. Karena dukun wis beli bisa ngintip langit tuh. Sedurungnya Nabi lahir, iki jin bisa dikongkon dukun kongkon deleng Lauhil Mahfud. Buka rahasiane Gusti Allah. Makanya akeh wong duwe catatan si kuwen matine mekonon, si kuwen mekonon, si kuwen. Kenapa? A1 rahasia sing dimet ning Lauhil Mahfud. Begitu Nabi mudun lahir ning alam dunia, langit tutup, jaga malaikat dongol kepret ukurannya. Iya, jin setan merkayangan sing ngintip ki langsung ditampiling ning malaikat. Kepret be kepret jare Kang Ujang makon ngono lah. Ya iya, makanya jin sing nanjak mana kepret blak murak blak. Mengalam dunia balik maning akhirnya dadi jin goblok. Ya mau nek kekepret sih mau nek kekepret njungkel beli akhirnya dadi genderuwo wengwe ka jin sing nanjak ketempiling kan ka akhirnya dadi jin goblok. Ya menenge ning barongan pring ya kan ning gatel-gatel ya yang jin goblok, jin sing pinter man ning diskotik menenge Kang ada. Iya setan sing pinter mah ya ning diskotik ning hotel berarti pinter. Setan kin mah goblok menenge ning barongan pring ning balong-balong. Iya sing paling angel ka. Ya iya, jadi itu ada. Nah makanya sejarah Isra Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu bertemu dengan para nabi, ketemu karo Nabi Adam alaihissalam, ketemu karo Nabi Allah Idris alaihi salam, terus ketemu maning karo Nabi Isa alaihi salam, karo Nabi Yahya, apa maning begitu ndeleng Nabi Musa. Oh Muhammad, ketika umat ira pada ngelawan, pada melintat, pada masih hebat gemelintet Nabi Musa umat ning kono paling pengen nyigar bulan pengen, tapi bakal umat Nabi Musa pengen deleng isun jare Gusti Allah. Kan Yahudi Nasrani kan paling nyerengkel uripku. Kongkon nembelih sapi, be sapine kaya ngapa? Lanang tawadon sing bagus ta sing mblesak gedene semendi. Yo Yahudiku. Kan yang kana aja Kang Yahudi mah mbuning kana mbuning kene je. Sing nyerengkel kadang wong kene kongkon sembayang kok aja masih repot. Iya kaya kun mah kaya. Ya kenapa? Ya karena kejadian-kejadian Yahudi kan ning Quran kan unik. Pantangane wong Yahudi bloli memangkatan dina apa? Sabtu. Wong Jawa